Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki. Minas-siratal mustaqim. Khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Di surat Safat. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Was-Saffat makkiyatun mi'atun wasnatani wa samanuna ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Was-saffati saffa. Fazzajirati zajra fattaliyati dzikra. Inna ilahakum lawahid. Utai surat Sofat makkiyatun iku bangsa surat sing diturunno ning Mekah. Mi'atun iku 100 wasnatani lan loro wasamanun lan 80 apane ayatan ayat. Berarti 180 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Was-saffati saffa. Was-saffati demi malaikat sing baris. Soffan kelan baris tenan. Dawe Imam Suyuti ail malaikati tegese malaikat tasufu kang barisno sapa malaikat nufusaha ing awak dhewe ne malaikat fil ibadati ing dalam ibadah. Potensi maknanya itu mereka berbaris saat ibadah. Au ajnihataha utawa barisno sayap-sayape para malaikat fil hawai ing dalem angkasa, ing dalem hawa angkasa niku. Terus tantaziru nggih. Tak nun tantaziru lha sih. Tantaziru ingkang padha ngenteni sapa para malaikat ma ing perkara untuk maru kang bakal den perintah sapa malaikat bihi klan ma. Fazzajirati zajra mongko demi malaikat sing tukang napa ngarak napa iku mendung utawa ngarak mega zajron kelawan mengarak tenan ngatur iku. Ail malaikati tegese demi malaikat tasjuru kang ngarak utawa kang giring sapa para malaikat as-sahaba ing mendung etasuku tegese giring sapa malaikat hu ing mendung. Fatta liyati dzikra mongko demi malaikat sing maca Quran ayil qurra il Qur'ani tegese demi malaikat-malaikat sing maca Quran. Yatlu na tegese padha maca sapa para malaikat hu ing Quran dzikron kelawan maca tenan masdarun uta lafadz dzikron masdar mim makna taliyati saing makna lafadz ataliyat. Manane yatlunahu tilawatan dzikron. Inna ilahakum lawahid. Sak temene pangeran sira kabeh ya ahla Makkah ta penduduk Mekah iku lawahidun yektine mung siji. Rabbus samawati kang mengerani pira-pira langit wal ardi lan bumi wa malan perkara bainahuma antarane samawat lan ard wa rabbul masyariqi lan uta Allah kang mengerani arah wetan. Wal maghribi tegese ya kang mengerani alam kulon utawa arah kulon. Lisamsi tetep kedue srengenge laha iku tetep kedue sames kula yaumin masyriqun te sisi wetan wa maghribun lan sisi kulon. Inna saat temen ingsun Allah zayyan nama ismaisi ingsun as-sama ad-dunya ing langit sing parek. Mesti langit sing parek ambek manusa sing kena didelok. Bizi natinil kawakib, bizi natin kang lawan pepaes. Rupane pepaes al kawakibi tegese pira-pira perbintangan. Nah, sing maca idhofah ki bizi natinil kawakibi kelawan bizi natinil kawakibi kelan pepaes kang yaiku napa? Perbintangan. Ai bidho iha tegese kelawan sinare kawakib. Au biha utawa ya kelawan kawakib. Lawal idhofatu ta idhofa lil bayani krana bayaniyah. Kakira ati tanwini zinatil kakira ati tanwini zinatin kaya dene qiraah kang maca zinatin ditanwin al mubayyinati kang jelasno bil kawakibi ing maknane kawakib. Wa hifdzon lan kelawan jaga utawa krana jaga mansubun bi fi'lin muqaddarin. Uta lafat hifdzon den nasabna bi fi'lin klan fi'il muqaddarin kang den kira-kirano. Ay hafidnaha tegese jaga ingsun ha ing sama bisyuhbi klan pira-pira lintang. Mingkul li setanin saking saben-saben setan. Uta lafat min iku muta'alliqun den talungno bil muqaddari klan barang sing den kira-kirano. Mingkul li setanin saking saben-saben setan maridin kang dulurung utawa kang nakal. Atin tegese kang nakal. Kharijin kang metu ani taati saking aturan taat. Sangka kata ata yaktu utuwan fahuwa atin. La yasmauna ilal malail ala. Nak kira kita napa? La yasmauna nggih. Kira kita napa? Ngangge tasdid nggih. Napa? La yasmauna ilal malail ala. Nganggo kira sing umum mawon nggih napa? La yasmauna Ilal malailala. Nak kira sing laine niku la yasmauna biasa. Ora iso ngrungokno sapa para malaikat, ora ana sing iso ngrungokno sapa sayatin. La yasmauna ora padha iso krungu sapa asayatin. Aisayatin tegese pira-pira setan. Utawi iki dawuh musta'nafun dianggep kalam sing ngawiti. Lawa sama'uhum utawi pendengarane malaikat huwa iku fil makna ing dalam makna al-mahfudhi kang termasuk kang den jaga apa wau alam Loh Mahfud anhu saking sama isayatin. Wa sama'uhum tewele ngrungokno sayatin. Wa sama'uhum tewele ngrungokno sayatin iku tetep huwa ya sama iku fil makna ing dalam makna al-mahfudhi kang den jaga apa Lauhul Mahfud anhu saking sama isayatin. Pun pokoke maknane misale beda mek gurune sampean atau beda mek kitab liya sanggepe padha. Ngono anggepe padha. Pokoke anggere wong alim beda tetep padha. Engko paham dhewe anggere ketemu pangeran sing ben nek mati paham dhewe. Ilal malail ala maring alam sing dhuwur. Maknane alam sing dhuwur ail malaikat tegese alam malaikat fisama ing dalam langit. Wa adda ana-ana Imam Suyuti wong pangeran kok di Eropi. Wa adalan muta'adekno sapa Allah as-samaa ing lafat sing sangka lafat sama bi ila lan ila. Maksude iku la yasmauna utawa la yasam mauna. Iku kan lafat kan misale ke muni ngene sami tu kaula zaidin. Apa sami tu ila qauli zaidin. Umume wong latihan bahasa Arab. Sami tu kaula zaidin apa sami tu ila qauli zaidin. Umume wong. Sami tu kaula zaidin. Dadi gak usah napa? Gak usah ilah. Tapi ning gone Quran la yasmauna utawa la yasmauna ijek nganggo takdiah be ilah. Litadammunihi krana oleh nyimpen lafat yasmaun utawa yasmaun maknal isgha ing maknane ngrungokno. Berarti la yasmauna ay la yasghuna utawa la yasghuna ilal malala. Wa fi qira'atin lan sisi qira'ah kita bitasdidil mim napa? La yasmauna wasini lan sin berarti apa? La yasmauna dadi mime ditasdid sine nggih napa? Dadi Imam Suyuti gak milih partai iki, mulane disebut wa fi qiraatin. Dadi qiraah yang kita ikuti masyhurah malah cara dekne apa? Wa fi napa? Qiraatin. Dadi dekne partai sebelah, dadi dekne ora melok napa? Qiraah napa? Masyhurah. Dadi dekne nak maca ya la yasmauna ilal malail. Lah yang qiraah kita disebut wa fi qiraatin napa? Partai sebelah maca ngene jare saenake dhewe maksud. Bitas didil mimik lantas dadi mim wasini lasin asluhu yatasammauna. Istama'a yastami'u. Nak tasamma'a. Ya sasa. Udhimat dene itu menapa ta utak fisini dalam sini. Sesuai latihan sorop kabeh sak Indonesia. Wa ayo kudafuna mergo nak salah iku repot. Ayo istama'a. Terus nak tasamma'a. Nak sami'a. Yes, pinter, pinter. Semaju. Wa yukzafuna semaju. Sebenarnya latihan sorop kan. Wa Qur'an iki khataman ada latihan sorop. Fa'ala yaf'ulu fa'lan. Fa'lan. Bariku terus doro fa yadribu durban. Mbak Mas Somali ku dikeslek kancane. Kowe ngarang sorop sak karepmu dhewe. Lah piye no? Lah bar nasoro langsung doro ba. Maksudnya kan fa'ala yaf'ulu contohnya nasoro bareng fa'ala yafilu contohnya doroba yadribu, gak iso ta liyane doroba yadribu. Jadi Mbak Maksum wis ngono sik urutane. Biasane nek bar nulung mentung. Tak angen-angen bener Mbak Maksum Ali. Wong zaman akhir kok salam templek mbek kiai kakean niku wis fihi seun apa? Ada apa ya? Biasane bar nulung yo. Ya wong keramat. Dadi Mbak Maksum Ali iku mantune Mbah Hasyim Asy'ari. Niku tiyang napa? Ninggalnya Khairiyah akhirnya tiga ruah Mbah Muhaimin Adi Mbah Bedowi Lasem terus Mbah Hasyim dia mantu Mbah Mido alim terus siji Maksum Ali nomor kali Mbah Muhaimin Adi Mbah Bedowi Lasem sing ngarang napa Amsilatut Tasrifiyah sing varian suru bab kedua napa ya dribu ya pada dribu ya wes akhirnya ya firu melayu. Dadi ana-ana Mbak Maksum. Wong alim wis bener wae kadung parek pangeran. Wa yukdzafuna lan den buang di napa dibuang utawa diserang utawa di napa tutuki pokoke wa yukdzafuna lan den lempari. Sapa para sayatin sayatin tegese pira-pira setan bisubi lan pira-pira lintang mingkuli janibin saking saben-saben sisi. Sisi min afaqis sama sing pira-pira ufuke langit utawa belantarane langit utawa cakrawalane langit. Dukhuran kelawan den tolak tenan masdaru daharohu etorodahu tegese nolak sapa Allah utawa nolak apa syuhub. Sesuai maknane anut kula, nak toroda nolak sapa Allah ing setan ya makna hakikat, nak toroda nolak apa syuhub hu ing setan ai bi idznillah wa abadahu wa maf'ulun lah. Walahum lan tetep kedue setan fil akhirat ma akhirat adzabun disiksa wasibun kang langgeng daimun tegese langgeng. Ilaman kecuali setan khotifa kang nyerobot sapa setan al khotfata klan sak serobotan masdarul marrah. Masdarun tilafat khotfa iku masdar il marratu tegese masdar marrah. Wal istisna uta istisna min dhamir yasmaun saking dhamir lafat yasmaun to yasmaun. Ela asma'u tegese ora krungu sapa ila setan kecuali setan ela yasmaul lauhal mahfud sapa ila setan kecuali setan ana dikang sami kang krungu sapa setan al kalimata ing kalimah minal malaikati sing malaikat fa akhodaha mongko ngalap sapa apa napa syuhub utawa sapa Allah ditoriki syuhub utawa syuhub biiznillah ha ing set ha ing napa ha ing kalimat fa akhodaha bisuratin. Mau sayatin jamae hum taha hum ya. Fa akhodaha mongko ngalap sapa wa taala mongko ngalap apa syuhub ha ing kalimat utawa ngalap sapa Allah ha ing kalimat kalimat sing dijupuk setan atau informasi sing dijupuk setan bisuratin ing lan cepet utawa ha ing ya bener illa man khotifal khotfah. Ono Imam Suyuti, Pak Bau Syabun saking. Ulama ku ngomong sak karepe dhewe tapi kadung pinter ya bener terus ya. Pak Bau ini kula tatakan. Syihab Syuhub. Mun kula maknani mawon nggih. Ela asma'u tegese ora krungu ailah mahfud sapa ila setan kecuali setan ala dikang sami kang krungu sapa setan al kalimata ing kalimat minal malaikat sing malaikat fa akhodaha. Mongko ngalap apa sihab ha ing sajane ha ing sayatin bisuratin kelan cepet utawa ha ing kalimat sing digawa setan dijupuk meneh bisuratin kelan cepet. Mendung mesti bener ya, pokoke diwolak-walik tetep bener. Engko nek ketemu Imam Suyuti tak nyangno, tak nego napa. Fa'at ba'hu mongko ngetuti hu ing setan apa sihabun apa lintang kawkabun tegese nututi hu ing setan. Fa'at ba'hu walau illa man khotifal khotfata fa'at ba'hu mongko ngetuti hu ing setan, setan sing gawa kalimat utawa hu ing man khotifal khotbah yaiku setan hu apa sihabun apa lintang kawkabun tegese lintang mudiun kang padang saqibun kang iso nembus yaskubu kang iso nembus apa kawkabun mudiu ing ikilah setan, setan sing man dadi khotifal khotbah. Au yakhrikuhu ta iso ngobong apa sihab hu ing setan au yuhbiluhu utawa ngoblokno. Gerduwe lho dadi gerduwe. Kena ben kenal setan. Dadi cari kiai-kiai iku gerduwe iku setan sing ape nyinceng aras terus diantem lintang terus dadi goblok iki. Dadi goblok terus dadi nopo cara Jawa? Gerduwe. Mulane manggon pring, wong pring akeh rine digoni nek saking gobloke ngono maksude. Lah wong ana hotel dekne iso ndelik kok milih manggon apa? Pring. Lah iku goblok iku. Perkarane kena apa? Lintang. Mulane nek anggere ngisor pring ya goblok berarti. Lah setan iku kan ya goblok. Wong ana hotel dekne nyilah ya ora konangan wong, gak bayar ya ora konangan. Kok milih manggon apa? Pring rine akeh. Mergo napa? Goblok jare kiai-kiai dadi gerduwe iku jare setan kena lintang terus dadi goblok. Dadi wis ora cerdas sing gerduwe niku ora cerdas. Mulane kadang konangan wong ape ngilang kesuwen mergo wis goblok. Dadi perangkate wis gak canggih. Nek setan asli kan melok kowe kira roh iku asli iku. Kowe kan ngalor kidul ya gawa napa? Setan wis yajri majredam, memang bagian dari tubuh kamu sudah setan. Jadi pas saiki bingung mau ngaji pusing dene piye. Nak gerduwe gak iso, nempleki sampean yo ora iso, nak ape ngilang ya kesuwen. Lha jare kiai-kiai kena apa? Kena lintang. Yukhbil manane au yukhbiru to goblokno apa kaukab utawa sihab hu ing setan. Fastaftihim. Mbok nek sampean anut kula mawon bingung kan ora anut aku malah. Fastafti mongko takoka sira Muhammad him ing wong kafir Mekah. Lha Quran ge domir wis. Kan pertama walahum rujuke setan, ada buwasib, mohon setan. Man niku setan sebagian. Him rujuke wis ora setan meneh, fastaftihim. Him iku rujuke ora ning sayatin sing Arab. Kafir napa? Mekah. Dadi mulane domir teng Quran ora mesti balik ning Arab. Fastafti mongko takok sira Muhammad him ing kafir Mekah. Niki mun ganti pasal istakhbir. Tegese amrih gawe takok khobar sira. Kufar Makkah. Padahal mau walahum rujuke tegese napa? Sayatin napa? Sayatin rujuke ning napa? Sayatin, tapi fastaftihim rujuke mun manusa malih. Pangeran ya coba takon. Mergo manusa kancane setan. Mulane dadekno sitok ndomirin. Istaghfir tegese angel-angel. Mulane ana wong kena setan itu kan supaya mire kan. Tapi kalau nanti diparani niku tiang sing tukang golek setan. Nanti dadi rezekine memang profesine berburu setan. Nanti sowan kula, tak takoki, lha entuk apa Kang? Angsal arta. Profesine berburu setan dadi entuk dhuwit, mergo dadi entertainment. Fastafti tak takoki, golek setan ora entuk setan tapi entuk dhuwit. Fastafti mongko takok sira him ing kafir Mekah istaghfir tegese takok sira kufar Mekah ta ing kafir Mekah takiran kelan takok sing netepno hukum atau tabihan utawa krana niat nyepelekno utawa niat ngenyek. Kowe takokno wong-wong iku, ahum asaddu khalqan amman khalaqna. Ahum ana ta te kufar Mekah utawa umume wong kafir sapa wae iku asaddu iku luwih dahsyat apane khalqan penciptaane. Aman ana ta dibanding wong khalaqna kang gawe ingsun ing man minal malaikati sing pira-pira malaikat wasamawati lan pira-pira langit wal aradin lan pira-pira bumi wa malan perkara fi kang ing dalam samawat lan aradin wa fil ijani lan ing dalam nekakno biman kelan man tahlibun utawi menangno lil uqala nu tahlibul uqala lan tahlibun lil uqala wonten al napa wonten al langsung ya tahlibul uqala antene mesti tahlibun lil uqala apa tahlibul uqala tahlibul ukola. Jadi biasanya orang ngono maksudnya ngarep-ngarep tahlibun lil ukola no tahlibun. Temen iki langsung ya. Tahlibul ukola utawi menangno sisi domir sing duweni akal. Inna satemene ingsun khalaqna gawe ingsun hum ing para manusa. Nah delok engko tak wari domir. Pokoke ngaji iki kula enggak akan pernah bosen nerangno carane ngrujukno domir teng Quran. Mulai kula ngaji awal teng pundi mawon. Aku yakin jarang wong iso. Nek ibu-ibu iso kathah, tapi jarang wong iso. Terus nek diterangno ya ora mesti paham. Dadi wis tapi dirungokno wae, gak paham-paham lah ibu-ibu paham, nyenengno guru. Inna satemene ingsun khalaqna gawe ingsun hum ing para manusa. Terus jare Imam Suyuti aslahum. Tegese asal usule manusa rupane Adam mintinen saking lemah lazibin kang lengket. Cara kene tanah liat. Lazimin, lazimin apa lazikin? Lazibin apa lazimin? Lam alif za. Tenang aneh bodoh nih. Hah? Iya nak Qur'ane lazim karuan minteni lazim. Sing iku lho sing tafsire. Oh nak Qur'ane karuan lazim bocah kok karuan. Minteni lazim terus lazimen tegese kang nemplek, lazim maknane netepi, kang netepi maknane netepi ku gak mire-mire lho. Kaya kowe diutang ngono kan gak mire-mire, iku jenenge lazim. Dadi bahasa Arabe utang luzum apa? Luzum iku selalu menghantui, selalu netepi iku jenenge apa? Lazim. Lah manusa digawe saka tanah sing lazim, maknane lazimen kang netepi, yalsiku kang nemplek apa tin bilyadi ing tangan. Anal makna saat temene makna iku ana khalqahum saat temene gawe manusa dhaifun. Ana khalqahum saat temene awal penciptaane manusa dhaifun apes. Menawi fala takabbaru mongko aja sombong sapa annas biingkari nabi lan ngingkari Kanjeng Nabi wal Qur'an lan Qur'an al muaddi kang iso nekakno apa ingkar ila halakihim maring rusake annas. Ila halakihim maring rusake annas. Ya ila halakihim maring rusake annas al yasir. Al yasir ngoten nggih. Mbah maksudnya udah bahasa enak wae tambah di barbar malah saya enak dhewe. Ilaha lagi. Wal al mu'atti ilahi alagi. Masa kabeh alisir wae mau gefat. Ilaha lagi. Ya nek kula maknani ya iso tapi lucu. Dadi lagi maring rusai annas al yasira ing dalam waktu sing cepet. Di mana al yasir masuk halak kok sifatnya sithik. Ila halakihim. Kabeh al yasir apa punya? Manane apa? Ya yasir sing sithik, maksud itu gawe goro-goro ae. Mesti rusak sing sithik apa rusak ing dalam zaman sing sedelo? Gak kira-kira sing dimaksud Imam Suyuti. Apa hen? Mos, saingan ora tau bener. Ilahala yang menjadikan mereka rusak di zaman yang cepat apa rusak sing sedikit? Lah iya. Mestine macane al yasira nak ngono apa? Dadi nazak khofid. Harokat apa wae njung? Al yasiri apa yasira, ha? Kowe jare sapa? Jare harokat. Gila lagi. Tamanani ngawur tapi bener, atuk ngawurku timbang hati-hatimu ya. Dadi al-wadi. Wis kadung parek pangeran, ngawurku sik apik timbang hati-hatimu. Dadi kadung menangan. Al-mu'addi fala yatakabbaru bi ingkarin nabi wal Qur'an. Al-mu'addi kang nekakno apa ingkar ila halakihim maring rusake kufar. Wong ngingkari nabi iku mendatangkan kerusakan. Mestine iku al-yasira ing dalam zaman sing cepet. Nah, apa manane al-yasiri rusak sing sithik. Mosok maksude rusak iku seru apa sithik? Seru. Jadi rada aneh maksud itu. Ayo milih ndi? Milih partai Al Yasiri ta Al Yasira? Aneh rada. Ono sing salah gitu. Maksudnya iku ono sing apa? Mulai ngarepmu Imam Suyuti wis gak konsisten, wis gak karu-karuan. Ya, tapi ya mau ulama, saenake dhewe cek bener. Timbang kowe hati-hati cek bener Imam Suyuti ngawur. Ya wis ngono jeng ya, gak mungkin nggih manfaat. Nah, ya halak kok disifati apa? Yasir gak mungkin. Gak mungkin halak kok disifati apa? Anna khalqahum dhaif. Gampang ya ora mungkin rusak sing gampang. Ya padha wae cek nak gampang bagi Allah ya. Yes. Sana. Pokoke paham ya. Pokoke pilihane mau. Jadi pilihane iku yes, pokoke ngono. Pokoke ngawur ya kena sementing pinter. Wong tafsir mon. Mengke kula terangaken gampang-gampang. Ampun sementing tak sampean tak jak mikir kok ketok edong. Mung kan isi sosoro wis maju wis. Bal ajib ta wa yaskhurun. Bal tibal intiqalin karana pindah min sangi siji tujuan ila akhara maring tujuan sing liya. Wa huwa utawi iki baliku wa huwa utai al intiqal akhbaru ngabarno bi halihi kelawan tingkae manusa wa halihim lan tingkae wong akeh. Bal ajibta wa yaskhurun. Bal ajibta kados ini qiraah kita bal ajibta balik gawok sira. Sebagian qiraah bal ajibtu kan ekstrim sitok ajibta sitok ajibtu. Padha-padha qiraah sabah. Ajibta iku kowe nak tu ingsun. Namun qiraah sabah iku ya aneh. Ya tapi kok ilmu wis kudu mbok rungokno aneh ra aneh wong ilmu. Kaya kowe kadung muridku aneh ra aneh kadung murid wis tampa wae ajane ya aneh. Bi fathita iklan fathah tak khitoban haringi tobilin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay min takdzibihim tekse saking oleh gorono kufar iya ka ing sira Muhammad. Wa yashurun e wa hum yashurun. Wa hum ta kufaru Mekah yashuruna iku padha ngrasa aneh sapa kufar minta ajubika saking gawok sira. Wa idza dzukiru lan nalikane den elingna sapa kufar e wa idu tegese dinasihati sapa kufar bil Qur'an iklan Qur'an ayat kuruna ora padha eling sapa kufar. Ela ta'iduna tegese ora nampa nasihat sapa kufar. Wa idza ra'aw nalikane ningali sapa kufar ayatan ayat kan sika kil qamari kaya dene pecahe rembulan yastasiruna iku wa idza ra'aw ayatan yastasiruna mongko padha ngenyek sapa kufar yastahziuna tegese yastahziuna apa yastahzun yastahziuna iku kurang wawu ya wawune pira Pak? Ya wawune hamzah le dul dul gak bar wawu ade hamzah iki ana wawune ta ana nggih Pak? Heh. Nah, ono berarti hamzah rontok digeser mus. Wae mono wawune hen. Wawu sitok kan ada hamzah, sing wawu jamak. Yasta. Ya macane yastaziun karo. Gak iku lho bocah ndase hamzah lho nang ndi bocah kok. Oh, dasar Madura, Madura ya. Madura iki palsu, wis uripe ning Yogya, lahire ning Yogya. Yo ora macane yastahziun to? Oh, aja yastahziun. Gak hamzah itu digeser ning ngarep utawa dikeki hamzah sitok iku ada wawu. Sing sitok wawu apa? Jama. Berarti kan kurang wawu sitok nggih Misbah. Wis sampean pira wawune? Sing loro ana yo ngaco. Kalih. Oh, maju kita pem berarti. Kemungkinannya itu maju. Maksudnya kena wawu loro tenan. Sitok ada hamzah, sitok jama. Wis kok boten. Utawa nak wawune sitok hamzah digeser mengarep kan. Dadi hamzah ben dhewean apa? Lah iya hamzah diganti kan ning kono dhuwure ta ngarepe. Nah, iku bener nak iku. Tapi nang ning ngono ya khot biasane wawu gitu. Nak tulisan Quran kan hamzah ning ngarep, wawune ning mburi. Kaya apa? Ning gone Quran niku inna ma'akum, inna ma nahnu mustahzi'un. Ya hamzah digeser mengarep, wawune ning mburi, ben wawune dadi wawu napa? Jama. Utawa wawune wawu pertama ada hamzah, wawu kedua jama. Dong ya? Madura, dong. Apa merdeka Madura? Merdeka sangka kemiskinan ora saka Indonesia maksudnya. Ya iku tenan ojo sampai salah lho, sini-sini wong salah. Khot kok tak terangno, khot itu pancen jangel tenan. Ya potensinya itu wawunya langsung dua, yang satu wawu wadah napa? Hamzah, yang satu wawu jama. Atau kalau wawunya satu hamzahnya digeser. Mergo nek hamzah yang ngarep dhuwure wawu iku kok dadine wawune sitok. Lah kuwi kitabku ya keliru, tapi sing maca kan bener. Nah, kitabmu bener sing maca keliru. Dadi aku asline kitab kula ya keliru, tapi kan gak masalah. Gak ada akibat apa-apa. Enak ndi kitab bener ra iso maca. Ambek kitab salah. Iso enak ndi, Hen? Enak di bojo ayu iso ra iso ngrayu, mbek elek iso ngrayu. Enak di. Enak elek ra iso apa? Enak. Loh yo ora gelem mbek kowe sing ngono. Angel. Ya wis tak wari domir sik, masalah makna-makna sing Imam Suyuti saenake dhewe, tapi saenake wong alim ya bener. Tak terangno domire Quran. Saya itu punya sinau tafsir Munir, Syekh Nawawi itu. Kan sanad kita dekat sekali sama Syekh Nawawi karena beliau orang Indonesia. Itu beliau di antara alat analisisnya, termasuk beliau jadi khasnya itu, beliau mengatakan ya juzu tauzi'ud dhamair fil Quran. Saya ulang lagi, ya juzu tauzi'ud dhamair fil Quran. Ini kula catat betul di tafsir saya. Boleh membagi-bagi dhamir di dalam Quran. Dhamir dibagi itu misalnya begini. Rungokno, misalnya bahasa Indonesia mawon. Saya melihat beberapa lelaki, ya berarti ra'aitu rijalan apa? Ra'aitu rijalan. Terus minhum qa'im wa minhum qa'id misalnya. Sebagian ada yang berdiri, sebagian ada yang duduk. Pertanyaannya ketika minhum qa'id, itu yang qa'id itu orang satu apa sebetulnya minhum qa'idun? Lalu satu di sini itu satu orang apa satu kelompok? Ndak misalnya rungokno awas kena keliru. Ayo Madura rungokno. Ra'aitu rijalan minhum qaidun itu yang duduk satu apa bisa dua tiga? Piro Mas? Dua tiga. Nek kowe ora Madura. Iki wong Yogya kowe. Dua kowe hen. Lho kok dengaran kok rukun. Wong kok itu kan mufrad. Nah itu problemnya bahasa Arab. Ketika lafadz mufrad atau jamak itu kalau Quran itu tidak fanatik seperti itu. Kalau di bahasa Arab biasa jamak ya jamak, mufrad ya. Nah sekarang kalau jamak tetap jamak itu ada masalah. Kalau untuk maknani Quran misalnya gini. Inna khalaqnahum min tinil lazib. Hum itu rujuknya semua manusia. Kalau semua manusia termasuk kue kabeh iki kan kamu sudah diciptakan dari mani, tidak langsung dari tanah. Yang benar-benar dari tanah kan hanya Adam, kenapa? Makanya hum dirudukkan hum ay aslahum Adam. Karena yang sudah manusia ini dari mani. Paham ya Fuad ya? Makanya domir di Quran itu beda dengan domir yang dalam kitab. Serungokno misalnya di surat apa ya? Surat apa ya Fuad? Sing ono tentang penciptaan manusia normal. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibim minal ba'si. Itu surat apa? Surat Haji apa Anbiya? Haji apa Anbiya? Pokoknya juz 17 Haji apa Anbiya gimana? Iki kan akeh sing hafal Quran, nggak sing rapal oh iki ngarep-ngarep kuwi. Haji apa Anbiya? Yakin? Pokoknya wong lomba ya. Ya ya ayyuhan rukono ya ayyuhan nasu manusa ya. Manusa mlebokno kowe. In kuntum fi raibim minal ba'si terus fa inna khalaqnakum min turab. Kum itu rujuknya ke Adam apa ke manusia yang diciptakan sekarang? Skandani kok. Nah, padahal manusia sekarang sudah tidak min turab. Manusia sekarang itu yang ikut summa min nutfah. Wah, ngelkir atau mikir ngono tuh. Aku yakin gak tahu. Wis kiai lah wis gak ngarah tau mikir ngono tenanan. Lho nek aku bakat, masalahnya semenjen nekuni tafsir dadi. Mulane ora dibantah ra trimo, ora krana sombong, urung tau sinau kok bantah. Iku jenenge ra bantah, aku takok cuma isin gayane kritis, paham ya? Ayo jajal, ayo pikirna ayo. Jadi melani Imam Suyuti saenake dhewe karena beliau mulai kecil belajar Quran, akhirnya nggih domir sak karepe dhewe. Nah kowe sak karepe dhewe encen mergo ra iso. Dadi ra iso saenake dhewe ku kemungkinane loro. Saking pintere utawa saking isane. Kok numpak sepeda motor lho. Ana sing buwanter saking lihaine, ana saking ngawure, wis loro tok kemungkinan manusia. Kaya wong lho, ana urip saenake ra mikir mergo wali. Wali ku ora usah mikir untuk rezeki min haitsu la ya. Ana saenake mergo encen ra pekerjaan tetap. Lah iku sing bahaya iku. Ya ya ayuhan nasu rungokno sing apal-apal ya. Inna khalaqnakum min turab. Sekarang pertanyaannya kum itu rujuknya kemana? Saya menciptakan kalian semua min turab. Yang min turab kan hanya Adam. Terus bareng ngono summa min nutfah itu Adam tidak masuk karena Adam tidak min nutfah min turab. Maka kata Imam Nawawi, domir di Quran itu beda dengan domir ketika orang ngarang kitab. Domir itu boleh di zigzag, di tauzi'. Di tauzi' itu kesana kemari gak jelas. Lah carane ngerti piye? Ya angger kowe parek pangeran ya ngerti. Lah aku alhamdulillah ngerti. Mulane kula GR parek pangeran. Nah sing ora parek pangeran ora roh. Lah iku jenenge ad-dhamir fid dhamir fa man lam ya'rif fid dhamir fa laysa lahu. Dhamir ning ati. Nak ora roh dhamir berarti gak duwe ati. Paham ya? Jadi misalnya kayak di pembantu, misalnya kayak bojom telu, ayu elek sedengan. Terus di pembantu, ini duit 1 juta kayak no bojoku. Nak pembantune roh, iku mesti dikekno sing paling ayu. Iku gak mungkin elek dikek 1 juta. Utawa saya pembantu saya oleh mikir gak ngono. Iku mesti dikekno sing elek benang mulai gak ganggu kan ya mungkin kabeh. Tapi problemnya iku domir iku ora jelas. Mulai kuno domir iku kekno iku rujuke ngono tok. Cara dadi pembantu milih ndi? Kowe di majikan bojone telu, elek ayu sedengan. Terus cung duwe iki kekno iku 1 juta. Cara kowe dadi pembantu bakal sing ndi, Mas? Sing elek sing ayu sing sedengan gak kira-kira iki milih ndi? Ayo. Lah gue kan. Iku kok domire telu. Dadi domir iku pancen mulai dhisik iku selucu. Nasibe domir iku wis lucu. Mergo domir iku fi'lul qalbi. Napa fi'lul qalbi? Wis pangeran sing pirsa. Tapi tetep iso diakal. Diakale ya mau, saya melihat mereka, saya melihat dia, saya melihat. Bahasa Indonesia kan ya padha. Nya iku nek terakhir iso balik ning jamak. Saya melihat para manusia, kemudian saya menghormati mereka. Kadang orang bilang saya menghormatinya, menghormati mereka. Atau dan semuanya saya hormati. Nah problemnya gini, makanya ketika Allah ngendikan ya ayuhan nasu, saya ulang lagi, ya ayuhan nasu itu manusia kafir apa manusia muslim? Nggak, jawab satu-satu dulu. Ben latihan alim. Sing hafal surat, mau surat apa? Haji. Ya ayuhan nasu itu lagi ben mantep, gua nang keliru surat Anbiya karena itu surat, tapi kita surat haji. Gak ben yakin ae. Ya ayuhan nasu he eling-eling para manusa iku wong kafir ta wong Islam? Ora usah isin, keliru ora apa-apa, ning ngarepe guru keliru ora apa-apa. Sing ora jawab iku gaya tok kepen ketok alim, gaya-gayanan tok. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa kafir apa mukmin? Mukmin apa kafir? Apa semua? Nah, iku masalah Anda. Ayo cek delok ning tafsir Jalalain. Surat apa, Pak? Surat Haji delok ning surat nggo Jalalain. Ya ayuhan nasu kafir ta mukmin? Delok nang Fat kowe cepet iku sing kitab Fuadin, tafsir Jalalain ya ayuhan nasu. Mboten maksudnya ya ayuhan nasu teng tafsir Jalalain kafir apa mukmin? Tak ahli Mekah. Ben sampean roh bingunge domir. Lho iki ngaji gaya wong alim ben kowe rodok terangkat derajate. Surat Haji dul ning gone tafsir Jalalain. Ahli Mekah. Tenan ta ora iku? Nomor piro Jalalain iki? Nomor piro, Jung? Mbok delok ta mbok kira-kira? Delok ben ana seksine wong iku adil ta ora ya ora jelas, delok. Lho nyen kudu ana seksine ora krana suudzon pancen. Waca nggih, waca. Ya ayuhan nasu. Hah? Mekathok apa ora kowe? Aja bodoni lho. Gak ana wae. Hah? Ana wae. Berarti wahai penduduk Mekah dan ono iku malah Imam Suyuti malah repot meneh. Dan yang lainnya. Ora ono, aneh-aneh kitabmu iku. Mboten sing mulai ing kuntum fi raib. Ahli Mekah tok to? Lah saiki tak takoki, awas yo, sing kadung ngomong tak takoki. Lah saiki manusa sing digawe saka nutfah penduduk Mekah tok apa kabeh? Ayo jawab. Lah iya aneh-aneh wae. Artinya gini cara Imam Nawawi, ya ayuhan nasu itu karena yang ingkar penduduk Mekah ya sudah sing diomongi penduduk Mekah. Terus inna khalaqnakum balik kalian semua yang tidak ada hubungannya dengan penduduk Mekah. Lalu jenis tauzi'ud dhamair, dhamir itu dibagi-bagi. Kayak ngene iki lho. Kayak kula ngamuk duasar wong Madura misalnya, duasar wong Jogja. Maksudku yo kadang dasar wong Indonesia maksudnya cuma sing diomongi ning ngarepe kan dasar wong Jogja pemalas misalnya. Tak maksud ya wong Indonesia kan khasnya kan pemalas dibanding wong Singapura. Terus jare wong Indonesia ora pemalas, wis ngerti nak donya ora penting. Wong Singapura wae sing goblok. Barang ora penting kok diburu nganti ngono lah iku. Mulane aku muni wong Indonesia pemalas wis menyamade. Nak wong ulama ngomong ngono made, wis ngerti donya ora penting dadi yo santai wae napa. Pinter di wong Indonesia mbek Singapura. Wis dadi makome wis ngerti nak donya mataul ghurur. Lah iya domir saya rungokno ae. Enggak iki ngaji tenan. Ya ayuhan nasu kan jelas maknane penduduk Mekah. Pertanyaannya ketika inna khalaqnakum min turab itu nyatanya hanya Adam. Yang diciptakan dari turab kan hanya setelah itu kan semua manusia diciptakan dari mani. Makanya inna khalaqnakum min turab summa min nutfah. Jadi nak nerjemah ngene, wahai para manusia, kamu sebagai manusia yang awal itu diciptakan dari turab, kemudian periode kedua setelah Adam diciptakan dari mani. Berarti kumnya ini dibagi-bagi enggak? Dibagi-bagi lah. Ya mulane cara Imam Nawawi, Syekh Nawawi itu ya juzu tauzi'ud dhamair fil Quran. Jadi dhamir itu boleh dibagi-bagi dalam Quran. Ya tadi proporsional tadi apa? Nah, makanya di sini juga sama. Inna khalaqnahum min tinil lazib. Hum itu enggak bisa kamu rujukkan ke manusia semuanya yang di surat Sofat. Hum hanya ay aslahum apa? Mriki apa? Inna khalaqnahum ay aslahum. Rupane napa? Adam. Iku min tinil lazib. Ya kok kono bareng, pinter tenan. Wis maju lah pokoke maju. Mun kula baleni mun niku ora penting lah. Mesti lumayan lah dadi pinter wis. Alhamdulillah napa? Dadi pinter wis. Kula terangaken. Bismillahirrahmanirrahim was-safati sofa. Kita ngikuti yang dipilih Imam Suyuti demi malaikat yang berbaris. Fazajirati zajra demi malaikat sing mengarak napa? Mega atau mendung. Terus fataliyati dzikra, demi malaikat yang membaca Quran, terus semua itu jadi ilmu, jadi pengetahuan bahwa semuanya peringatan bahwa inna ilahakum lawahid, sesungguhnya Tuhan kamu itu satu. Nah, sebagian ulama mengatakan sofat itu ya karena fi'il apa isim fa'il yang dimasuki al itu li ta'mim. Ya maknanya gini, sebagian malaikat sebagian ulama wasofati sofa, demi apa saja yang berbaris, wazajiroti fazajiroti napa? Ya jera, demi apa saja yang bisa napa mengarak tadi. Terus fataliyati dzikra ya demi apa saja yang membaca ayat-ayat Allah. Nah, pertanyaannya tadi terus begitu. Saya pernah baca beberapa kitab begini, rungokno nggih. Misalnya pisang itu ngandung vitamin A. Rungokno nggih. Misalnya air mengandung mineral. Terus misalnya apa itu halilintar atau apa ini karena pertemuan apa-apa terus menjadi halilintar. Kalau agama tetap mengistilahkan halilintar adalah malaikat yang begini. Nanti pada malaikat penjaga mendung, penjaga angin, macam-macam. Pertanyaannya begini, apa betul Allah menciptakan malaikat untuk ngatur apa? Hujan, ngatur mega, ngatur apa? Halilintar. Tapi kata beberapa ulama modern, kados era-era modern, cara berpikir begini. Manusia itu yang jelas itu butuh nama. Rungokno nggih. Tapi sampean ndak harus jadi sekuler. Manusia itu butuh nama. Nah, nama itu oleh agama semuanya dikatakan malaikat. Kalau kamu andekan orang ateis atau orang barat atau orang modern, mungkin menamai itu ini mengandung listrik. Apa? Mendung, mega ini mengandung listrik sehingga kalau benturan terjadi gini. Sama. Misalnya manusia ketika berpenyakitan, itu ada malaikat yang menjaga kamu. Ketika penyakitan, malaikat yang bagian penyakit ngurus kamu. Ilmu medis darani penyakit itu kuman, yang kesehatan itu gizi atau vitamin. Tapi yang jelas kebutuhan manusia sebenarnya di nama. Maka kata Imam Ghazali, kamu tidak usah terikat oleh nama. Nama itu setiap kelompok akan punya. Tapi yang pasti ada unsur yang di situ. Lah unsur itu agama menamai malaikat. Orang modern menamai unsur itu bisa vitamin, bisa listrik, apa saja sesuai konteks yang dibicarakan. Ini rungokno. Nah, kata ulama-ulama, kecuali malaikat saksiyah kayak Jibril, Mikail itu semuanya akan mengatakan itu malaikat. Tapi kalau malaikat yang lain-lain itu penamaan, kekuatan yang luar biasa yang orang ini butuh nama. Nah, butuh nama itu pilihan agama menamai itu malaikat, pilihan modern mungkin nama ini zat apa, fungsi apa. Maka kamu tidak perlu misalnya tersiksa begini. Kata hadis malaikat itu halilintar itu adalah pecute malaikat kan gitu. Kowe gek cilik kan krungu mbih. Domene cara wong kuno-kuno jare halilintar iku pecute malaikat. Terus kamu sekarang modern belajar tentang ilmu alam misalnya. Oh ndak, ini pertemuan dua ini terus gini-gini maka jadi listrik. Pertanyaannya, listrik sendiri kamu namanya apa coba? Listrik adalah sinar, ya ndak juga. Listrik ada. Kowe lah ya mau butuhe ana jenenge, nek ngono iku jenenge listrik lah. Kowe kiai kuno lah ya cara aku pecute malaikat, terus bedane opo ngono. Paham ta maksud? Jadi memang manusia itu butuh nama. Nah, enggak masalah, yang penting yang apa al-ismu ya dulu alal musamma. Makanya itu selalu menjadi pertanyaan. Maka kamu tidak usah iskal. Sekarang itu sering ada pertanyaan, gimana hubungan sains dengan Quran? Hubungannya piye ya baik-baik saja. Gimana? Selama ini ya ora tau ono demo, baik-baik saja. Kowe ku aneh-aneh wae. Jadi ya sekarang ini gitu. Misalnya saya ini pakai baju putih. Kowe darani ini mungkin baju hem. Mungkin orang Arab darani jubah. Kalau wong Jawa kuno darani ageman, apa saja, wong nama wae. Yang penting manusia dari awal itu butuh nama. Dan nama itu bisa rubah. Misalnya begini ya, saya itu kan sering ngukuri apa. Misalnya saya kan banyak kenal sama dokter-dokter kandungan atau dokter apa bedah. Satuan ukuran, orang namain kan apa? Senti, ya kan? Mili senti, satuan ukuran. Orang Arab mungkin bilang dirok, bilang macam-macam. Yang dibutuhkan itu kan kesepakatan. Saya ulang lagi ya. Ketika pas dibutuhkan. Mun iki senam otak sampean tambah cerdas. Angel temen rangno kowe ya Allah ya Allah. Ajane aku wis paham tapi mahamno kan butuh seni. Endi mau pulpen kowe yang tak terangno. Hen rungokno hen. Awas yen ora paham. Ya, ini tuh berapa senti? Mustafa ora roh senti-sentinan. Sampeyan iki pirang senti? Enggak Mustafa tak tahu kowe. Sampeyan iki pirang senti, Mas? Sampeyan 4 senti. Sampeyan iki cari 4 senti. Subhanallah. Piro? Sampeyan piro? Piro? Piye 4? 2 malah. Oh, sampai 4. Bener. Kowe sih sing ari apa? 2 anut Fauzi mergo dene tukang keker ya, tukang apa? Apa tugas apa? Bagian apa? Ngitung apa? Oh, iya, tukang analisis panjang berat dan sebagainya. Dene untuk rezeki wong analisis iku. Wis 2 cm, Mus. Sampeyan 2 cm, Mus. Piro? Ketika ini 2 cm, terus orang Arab misalnya bilang ini setengah dirok misalnya. Atau orang lain bilang ini sak driji, sak ketekane driji. Butuhnya nanti setelah dipakai. Misalnya menyuntikkan alat suntik untuk pengganti kencing, itu masukkan alat itu 1 cm atau 2 cm. Pertanyaannya 2 cm ini dinisbatkan ke siapa? 2 cm apa? Makanya ini kan angel nerangno kowe masyaallah, angel tenan angel. Ora tau pinter ya apa dadi nerangno niku angel. Kan pernah ya. Itu di depan saya ada seorang dokter bedah gitu. Ada orang nggak bisa kencing gitu. Kalau perempuan sama lelaki kan untuk memasukkan alatnya supaya pengganti apa? Jalur apa? Kencing itu kan beda. Kalau lelaki agak dalam, kalau putri itu nggak pati apa? Dalam, memang kadarnya beda. Terus bilang, dokter itu bilang, masukkan saja 1 cm. Nah, lalu di ilmu medis daripada lama mengukur, ukuran itu sudah dibikin. Dan itu mungkin dinamai apa gitu, yang tidak pakai senti. Nah, pertanyaannya, ketika Allah bikin nama, ya seperti itu. Makanya kalau sampai ngaji, orang boleh ngosor sholat itu setelah perjalanan sittata asyara farsakhon, misalnya 16 farsah. Terus 1 farsah sekian mil, 1 mil sekian. Sampai di kitab diterangno sak khotwah itu 6 jangka, 6 jangka itu sak kodam. Berapa kodam kan sampai sama di bab zakat juga gitu. Zakatnya emas itu 20 miskol. Itu sama dengan biji sekian biji gandum. Sampai dihitung sedemikian rupa. Pertanyaannya sebetulnya itu nama-nama itu hanya kita yang butuh kesepakatan ketika memerintahkan masukkan itu 1 inci. Nah, pertanyaannya ketika ini itu kamu katakan 1 inci, orang lain bedui kuno, kira-kira tahu nggak bahasa inci? Mendingan mending ini sak ketekane driji. Lah, sehingga waktu yang dibutuhkan itu apa ya sudah kodrol unmulah, koyok sak pucuke driji. Lah sampean tak wari dadi wong alim ben ngerti. Lah dulu dengerin ya. Karena nggak ada jam, saya ulang lagi dulu itu nggak ada jam. Maka Rasulullah itu kalau sahabat cerita gini, saya sholat asar bersama Rasulullah, kemudian sebagian kita pulang menyembelih unta. Unta itu disembelih, dimasak, dibagi ke satu kampung, itu matahari belum sampai terbenam. Terus ada yang ngukur, itu betapa asar itu kira-kira jam 3. Karena kalau asar itu 4:30, pasti untuk itu nggak cukup. Terus ada yang ngukur, cara ngukur begini. Saya itu sholat maghrib sama Nabi, kemudian saya melempar panah. Saya masih tahu jatuhnya panah di mana. Berarti waktu maghrib itu tidak sampai gelap-gelap amat. Karena saya, jadi sahabat dulu ngoniteni waktu maghrib kapan ini Nabi adzan, gamane Nabi nyuruh Bilal adzan, dia langsung lempar panah. Dan saya tahu jatuhnya panah itu di mana. Berarti maghrib itu cek padang jinglang, meskipun wis hurubus samsi. Dadi gak usah nganteni peteng apa dedet. Mergo ngukuri sahabat itu sampai. Nah, subuh juga gitu ngukurnya sahabat. Kita subuh sama Nabi, kemudian kita keluar, layak rifu ahaduna, layak rifu ba'duna ba'dun min syiddatil ghalas. Kita ketika keluar dari masjid, wajah kita tidak saling Kenal karena banget petengnya. Nah, jadi dulu itu ukurannya seperti itu. Nah, yang penting ukuran itu satu kesepakatan apa? Satu kesepakatan. Lah sama. Kita ini hanya butuh seorang manusia iku darani ana bledek iku sebabe apa? Wong modern seneng muni pertemuan negatif dan positif. Wong kuno seneng darani ah iku pecute malaikat kok angel temen jenenge ngono. Dadi butuhe iku roh jenenge apa? Wis kaya wong keriting jenenge apa ki? Nak darani keriting kan? Ana wong darani gak iku rambut ra kena diatur. Pokoke butuhe iku ana jenenge apa? Butuhe ana jenenge. Ya ajane kan ra mendesak, coba misalnya upil barani upil sebab apa ya? Butuhe ana kesepakatan, aja geman ndak kok upil ning minuman iku tok. Andai kan dari dulu namanya ndak upil kan gak masalah. Kenapa pilihannya upil? Kan gak mungkin ngono barani emas. Mulane bener kiai kuno, kadang cangkem elek. Kena apa lombok kok pedes? Ayo jawab piye? Jawab kiai kuno gampang, mergo nak manis jenenge gula, mergo mangkel. Jadi manusia iku mau butuh kesepakatan. Nak ngono iku jenenge upil, mulane aja dakok ning es jus misalnya. Ya ngono tok. Tapi umpama mulai awal kok gak apa? Gak dijinakno upil kan ya ora masalah, asal nama yang disepakati. Ya iku sirine Quran ngendikan wa 'allama adamal asma. Jadi pertama manusa diwarai iku jeneng. Karena ini kita butuh kesepakatan. Ojo sampai wong ora ana kesepakatan. Akhirnya iki jenenge idu, iki jenenge taek, iki jenenge darah. Ojo sampai ketika lucung anakem kok metu darahe, terus anake ra paham. Darah iku apa? Kan bingung. Makanya pertama manusa diwarai iku jeneng. Karena ini butuh titik kesepakatan. Nah, butuhe iku ana mendung, ana mega, ana bledek lah. Makanya terus nah, orang sekarang saking gobloke, mbok saking ngawure, mbok saking gak sopane. Butuhe nggugat agama. Mana ada dalam makanan ada malaikat, adanya vitamin. Wong kuno darani wis pokoke bekase wudu dadi malaikat sing ndongakno kowe. Mulane masyhur iku ana wong sampai dadi valid-valid iku mati separo gara-gara bar wudu terus ngidak-ngidak bekase wudu jare ben malaikate mati. Mergo ndekne krungu hadise Nabi bekase wudu dadi napa? Malaikat. Mbah lah wong iku nasib elek terus kuwalat dadi valid, dadi napa? Mati separo. Nah, kita kan tidak pernah tahu sing dimaksud Allah dengan semua malaikat itu apa. Kecuali malaikat saksi hal. Ketemu kita bayangkan kayak Jibril, Mikail. Malaikat yang kayak itu, malaikatul to'am, malaikatul sahab, malaikatul malaikat-malaikat sing gini itu apa? Kowe ora usah mikir ngono, sementing ojo pertentangkan dengan sains, dengan ilmu. Mergo selawase agama iku ora akan beda dengan ilmu. Iku eling-eling, mumpun nang ngandel kula. Nak sampean gak kepengin napa celaka donya akhirat. Mergo aja sampe ilmu iku nggugat agama, ya ora oleh agama itu nggugat ilmu. Karena dari dulu agama liqaumi yaqilun liqaumi yatafakkarun. Jadi misalnya kok ngene. Oh, manusia itu gampang emosi karena terdorong oleh setan. Oh, seorang modern gak percaya sing mari emosi iku darah tinggi karena kakean mangan daging, mangan uyah. Sing mari emosi ora di dhuwit. Itu kan sepakat kan. Nah, agama itu butuh nama itu. Wong gampang emosi iku mesti terprovokasi setan. Segala negatif oleh agama kan dikatakan. Nah, kenapa itu dikatakan setan? Ya, yang namanya emosi itu tidak positif. Ya sudah kita namai setan. Kowe karena sok ahli ilmu medis darah wah itu karena darah tinggi. Itu karena suhu badannya enggak seimbang. Sauni-unimu lah. Yang penting manusia butuhnya roh jenenge. Nah, makanya ini problem. Nah, problemnya adalah sing sok ilmiah lalu anti agama. Sing sok agama kadang anti ilmiah. Sejane tidak perlu seperti itu. Kita tidak pernah tahu hakikat ini. Nanti setelah di akhirat baru tahu fakashafna anka ghita'aka fabasurukal yauma hadid. Makanya ini perlu saya ukar. Jadi agama akan bilang orang yang emosi itu diprovokasi setan. Andaikan dia ingat Allah bahwa semuanya sesuatu itu qadaro makduro, itu pasti tidak emosi. Karena ya itu nyata ya. Misalnya ada orang alim nggak punya uang, terus disepelekno wong. Wis ra duwe dhuwit disepelekno wong. Orang ini alim walinya Allah, pasti nggak emosi karena dia ingat. Dinyek wong iku ibadah. Sing ngenyek ndekne ngono iku ya kersane Allah. Kersane Allah iku apik. Biasa, masyhur itu di tarikh-tarikh. Sayyid Ja'far Shadiq itu putranya Sayyid Muhammad Bakir itu dinyek wong. Nyuwun sewu, bahkan sebagian riwayat sampai diidoni, dia asik saja liwat. Ketika ditanya, yang ngenyek itu jajal, "Kenapa Anda tidak emosi?" Kata Said Bakir, "Apa kamu melihat saya ini orang sing anti mbek qodho qodar? Apa yang kamu lakukan ke saya, pertama yang saya pikirkan adalah kullun bimuradillah. Semua ini kehendak." Sampai malu yang mempermalukan beliau itu. Nyatanya betul, orang tertentu yang dekat Allah itu benar-benar gak apa-apa, gak ngefek. Ada orang dirasani orang dihujat, ulama dulu, malah ngirimi uang. Jadi kirimno duit orang ini kau yang hujat saya. Kenapa? Dia mengasihkan kebaikannya ke saya dan menanggung keburukan saya ke dia. Ya, maka orang seperti itu harus dikasih hadiah. Itu coba yang bisa membuat pikiran gitu itu kira-kira buat arani malaikat atau setan? Enggak kira-kira saja. Malaikat kan. Nah, lalu ilmu modern enggak akan menganalisis ini. Wah, itu karena bacaannya banyak. Dia terdorong oleh khazanah bacaannya, terus mengkhayal seperti tokoh idolanya. Jadilah perilaku seperti itu. Wes sak uni-unimu. Wong kowe ya wong nganggur. Paham ya, penggaweanmu seminar ya sak uni-unimu. Lah kadang seminar kan profesi, orang gue analisis. Wah, ini yang akan menang 01, karena gini, yang menang 02 gini-gini. Jajal dekne tantang ya, jajal ke jajal nyalokno bupati ora wani dekne. Padahal ahli polling kudune kan mesti menang ya dekne. Kadang terlalu manusia itu kabeh di seminar, sebagian ilmu itu butuhnya dilakoni ora di seminarno. Sama seperti tentang perempuan misalnya. Di kaidah fikih jelas yuhtatu fil abdo ma la yuhtatu fi ghairiha. Dalam penghalalan perempuan, apalagi urusan hubungan intim, itu agama lebih ikhtiyat ketimbang penghalalan yang lain. Sehingga persyaratan halal dalam nikah itu lebih ketat ketimbang persyaratan halal dalam bai'. Karena ada kaidah tadi apa? Yuhtatu fil abdo ma la yuhtatu fi ghairiha. Sehingga kalau ada perempuan yang potensi sudah pernah punya suami kok bilang saya terbebas dari suami, itu harus ditanyakan kesaksiannya karena bahaya kalau nyata-nyata suami orang lain. Tapi kalau ada orang bilang ini jam saya, maka al-qaulu qaulu sahibil yad, asal dia menguasai barang itu kita boleh percaya. Tapi kalau masalah abdo, masalah barangnya perempuan harus lebih hati-hati. Sehingga orang yang takut Allah gak akan berdebat tentang yang nyelimet-nyelimet. Karena terdorong rasa apa? Takut. Lah rasa takut itu disebabkan apa? Ya disebabkan takut Allah. Kalau akademisi enggak, ditakut datanya tidak akurat. Sama-sama istilahnya takut. Nah politisi enggak, takut enggak menarik coro publik. Bar saya malah lebih lagi takut lagi. Enggak penting bener salah. Yang paling ditakuti adalah apa? Bikin isu yang tidak diterima publik itu paling ditakuti apa? Politikus. Kalau yang paling ditakuti ulama apa? Bikin statement sing dadekno gak diridani Allah. Semua namanya takut. Pokoknya sementing ngono iku jenenge takut. Lah nak maju ngambil sikap kemungkinane jenenge ngawur, maju gak perhitungan. Sementing ono jenenge. Paham tak maksud teman? Nah sekarang orang itu gak tahu, mikir koyo aku ya akhirnya jarang sing gelem mikir. Akhirnya nggak ada malaikat sahab, malaikat bledek, nggak ada gini-gini. Sing ono pecute malaikat ra ono. Ya memang dalam mendung ngandung listrik terus ketemu benturan terus jadi. Lah ya kena apa mbak arani listrik? Pertanyaan saya. Kenapa ini mbak arani negatif, mbak arani positif? Kan iso wae dari awal sing negatif mbok gawe plus, sing positif mbok gawe min. Sah enggak? Adekan dari awal kamu bikin gitu. Kethu iki jenenge apa, Gen? Ireng. Misalnya mulai dhisik wong darani putih, sing wekmu darani ireng. Sah ta ora? Sah. Dong ta iki? Lho pinter. Ngono kok ora tau mikir, ngono kok. Dong ya? Paham ya? Paham ya? Wis mulai do. Awas yo baru debat apa padha ra mutune. Debat ku ambek aja anak debat kowe ora gelem, gak trimo maksudnya. Aku mikir wis suwe kok, Pak. Jadi itu makanya sirinya kenapa kenangannya Allah sama Adam. Pertama yang diajarkan itu wa 'allama Adamal, supaya ada kesepakatan. Nak kowe aja mlebu ning geni. Ya jenenge geni kesepakatannya seperti itu. Nak ngombe banyu, kesepakatannya banyu ya seperti itu. Anda kan dari awal geni darani banyu, banyu darani geni kan enggak masalah. Dari awal loh ya. Kalau sekarang masalah. Terus anak ngombe geni. Paham ya? Jadi yes ngono iku jenenge geni, angger sing panas ngono iku jenenge geni. Nek sing ngono iku jenenge banyu. Kok takokno meneh, kenapa harus namanya air? Kenapa ada yang lain? Kenapa ada ini saja yang dinamai api, yang itu dinamai air? Ya ora usah ngono dol-dol. Lah sama, dadi nak debat agama, pokoknya cara aku bledek iku malaikat. Wes jare Ruhin, gak iku Gus listrik, aku tau ngaji ilmu alam. Ya wes yang penting sepakat. Nak ngono iku jenenge bledek aja cekel dol. Ngono sing penting iku wae. Kecuali kowe sapa wong Jawa sing jaduk jare iku. Sapa? Ki Ageng Selo ya. Jare nyekel bledek. Tak pikir kurang pegawean bledek kudu cekel. Tapi iku menawa ya buyutku ngene iku kula turunane wong jaduk. Maksudnya mbok piye nyekel bledek. Jadi yang jelas yang menuso dari awal itu butuh napa? Nama. Lah nama iki butuh kanggo kesepakatan. Iku jenenge wa 'allama adamal asma. Jadi iki penting, tak rungokno tenan iku penting. Nah, semua barang sing jelek iku terus kita sepakat ngono iku darani setan. Sing apik darani malaikat. Lah menuso nek elek banget ya ora apa-apa mbak arani setan, tapi aja sakit, tapi aja iso. Mulane min syarril waswasil khannas minal jinnati wan nas. Wa kadzalikal ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni. Sajane kowe ngene-ngene iki nek pas ra bener iso darane oh setan. Tapi kok go jalalen ya ora sida setan kan ngono. Tapi sajane sa istilah apa sayatinal insi jini. Jajal maknane apa? Setan-setan manusa lan setan-setan. Bahkan ning ayat iku dhisik manusa sayatinal insi. Nek delok ngono berarti setan manusa mbek jin akeh. Tapi yo ora usah ngono. Tapi ono setan saksiyah yaiku iblis dajjal. Nah malaikat ya sama, ada malaikat saksiyah kok Jibril Mikail, ono malaikatut to'am, malaikatut sahab. Lha iku malaikat-malaikat sing kita ora roh kecuali min jarodi tasmiyah. Namanya pokoke seperti itu. Dong ya. Jadi kayak iblis, dajjal, sekarwan setan saksiyah. Setan. Tapi ada setan sing ibaratun anis sayyi'ah. Lha iku saka manusa partai ini. Mergo setan sing ibaratun anis sayyi'ah. Paham dong ya? Makanya ono setan saksiyah kaya dajjal, iblis. Ono setan mau ibaratun anis sayyah. Jadi misalnya ono wong kok nuwakal merkosa anake, mesti wong sepakat, oh setan ya. Iku ora manusa tapi kan tetep di KTP. Tapi wong sepakat mesti ngono iku darani misalnya merkosa anake. Lha iku sayatinal insi wal jin. Dong ya. Alhamdulillah, sesuk pinter deh. Kok malah tok kono barang lek ngono. Maksudnya kowe iku tak terangno ben duwe perangkat nggo maknani Quran. Ya eling-eling ya dawuh Senawi. Ya juzu tauzi'ud dhamair fil Quran. Khusus Quran iku oleh domir disilang-silang. Nak ning kitab ora mungkin. Ora cukup ilmune muallif nggo sing iso mung Quran tok. Ya mau contohnya mau ya ayuhan nasu in kuntum fi raibin nggih, fi raibim minal ba'tsi fa inna khalaqnakum min turab. Berarti kum di sini yang min turab hanya Adam. Summa min nutfah ay jami'il basar ba'da Adam. Dong ya. Lha iku jenenge apa? Tauzi'ud dhamair. Dhamir dipotong-potong, engko dipasang dhewe sesuai konteksnya. Jadi kira-kira gini. Saya punya tamu Mbah Mun, Mustafa, Ruhin, Ki Fuad. Maka muliakan mereka. Mesti pikiranku Mbah Mun mbek Ki Fuad Ruhin ora anggere kek mangan ngono. Itu orang mesti tahu proporsinya. Gak iso Ruhin. Mereka kan nglebokno aku. Tapi kata mulyakno iki gak pas diterapno ning kan mesti wong roh dhewe ngono lho. Maksudnya iku dong to ya. Wis pokoke ngono ora usah. Paham? Ngono kok ora roh ngono lho. Wis pokoke ngono kok angel temen rang. Wis pokoke ad-dhamir fid-dhamir. Faman lam ya'rif fid-dhamir falaysa lahu dhamir. Pokoke ngene ya, ila halakihim al-yasiri kang cepet. Utawa kang al yasira ing dalam zaman sing cepet. Mosok halakim al yasiri kang. Kowe mana lho? Sithik ya. Waduh. Betul betul ngaji wong ngono. Pokoke paham ya sing penting ya. Pokoke soal makna iku sak karep-karepmu lah. Engko nang sampean protes. Gus guru kula ora maknane ngene, gurum sapa? Padha kiyaine gak apa-apa adep-adepan. Sing penting ora usah ngono, kowe anut gurumu, gak apa-apa, gak kudu anut ora apa. Kowe kan mungkin di guru sedurunge ketemu kula. Sanut maknane guru-guru. Nah engko nak ketemu mbek kula sing penting paham napa? Tuk di mojong. Wa idza ra'au ayatai yastaskhirun. Yastahziun ya. Hamzah digeser ya utawa dikek wawu loro ya. Sing wawune loro ya wis bener, nak sing wawune sitok no. Hamzah dijokno. Kitab kula ya salah, ora kitab muthok salah. Tapi sing maca bener. Timbang kitab bener sing maca salah. Wa qalu lan ngucap sapa, aku saiki wa qalu rujuk ning ndi? Sapa wong akeh apa sapa wong kafir Mekah? Wong sing ngucap iku ora kafir Mekah tok. Ayo wa qalu rujuk sapa? Bener bakare wa qalu ngucap sapa wong-wong akeh. Mengkono. Des repot. Tapi wong alim wis bener ae, no? Bener. Wa qalu lan padha ngucap nak dhewe Mbah Mun ngene kula cek eling. Ki Jawa begane bodoni ha, tapi wong alim barokah wae. Butuhe iku wong paham. Mbah Mun nyontokne haudat, rungokno ya. Haudat iku bahasa Arab napa? Haudat napa? Baleni nek iso ta rohen. Haudat iku omah sekedhup. Ki Jawa kabeh maknane omah. Padahal haudat maknane omah-omahan kecil sing ning dhuwure unta. Sayyidah Aisyah iku kan tokoh. Dhisik iku ditumpakno napa? Haudas. Ning Jawa ana ta ora? Gak ono. Tapi kok ono maknane. Wong barange ra ono kok ono bahasane. Mergo butuhe iku wong paham. Akhire yo maknane haudat sekedhup. Omah-omahan dhuwure unta. Dadi bahasa sekedhup asline gak iso nyelesekno masalah. Tapi mosok haudat omah-omah dhuwure unta. Lah jenenge apa, Mbah? Sekedhup, Jung. Iki jajare bapak niku contoh makna bodoni tapi mau ndak mau. Mau ndak mau harus ada jenenge kan. Mulane akhirnya ke Jawa kadang ya bodoni keterusan. Watini lan demi wit elo. Mbah, wit elo napa, Mbah? Akhirnya ono sing keliru, watini demi wit alu. Kok gara-gara nulis mau alif lam wawu. Akhirnya bantah-bantahan, Mbah kula gadah makna saking guru kula alu, Mbah. Lah iya cung wit elo kena gua alu cung. Lho kan enggak fair kan? Barangnya enggak ada kok ada namanya itu fair enggak? Pohon tin itu di Indonesia ada enggak? Enggak ada kan? Lho wong kiye kuno maknani wit elo. Saiki modern, tapi kan tetep darani buah tin. Wong Indonesia saiki kan tetep darani buah. Dhisik ora darani wit. Lah itu masalah. Lah ternyata nama iku mau butuhe wong sepakat nak sekedhup iku maknane omah-omahan sing dhuwure unta. Akhirnya kiai nak manen piye wal haudat lan sekedhup. Yo cung yo omah-omah dhuwure unta. Akhirnya santrine maknane sekedhup dalam kurung omah-omah dhuwure unta. Engko pertama tok, engko makna kedua wis sekedhup tok. Nak takoki neh apa cung? Omah-omah dhuwure unta. Dong ya. Lalu pertanyaannya ketika bahasa sekedhup lahir, iku butuhe kan ada titik kesepakatan nak ngono iku jenenge sekedhup. Lah inci yo ngono, dzira yo ngono, melane ana dzira, ana pokoknya orang itu tahu ukuran. Nah, melane wong kuno nak darani cung aja sampe kene akhirat sinarem kelip-kelip koyo ning pucuke driji. Ana gak sinarem kelip-kelip koyo apa konang. Aja sampe kene akhirat sinarem kelip-kelip koyo korek. Semua itu ibaratun jogeman kene akhirat sinarem muk cilik. Ana sing muni koyo koyo manani ya darah ayo kiai mak manane apa? Sak wiji sawi apa sak semut abang? Enggak umume. Wiji sawi. Kowe roh wiji sawi ya? Gak sing kiai-kiai kowe roh wiji sawi. Tapi kowe ora roh lah ngerti to nak manane cuwilik. Ana sing manani semut budak. Kowe roh budake semut itu. Ayo. Gak roh kan? Tapi tetep bayangno maknane cilik. Terus kiai modern darani atom yo. Sak dzarrah. Sak atom. Barang ana sing sekolah atom, wah anak atom jek gedhe, Gus. Partikel. Wis sak uni-unimu ngono, tapi tetep sepakat tuh maknane cilik. Dadi fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Pokoke ngamal sedikit apapun, sekecil apa, benda sekecil apapun. Ki kuno maknani lugut. Lugut itu ngerti gak lugut? Cilik gak? Cilik di wiji sawi. Terus semut budak. Berarti saiki makna wis papat apa? Lugut, wiji sawi, semut budak, apa? Atom, partikel atom. Tapi wong ngerti maknane pokoknya cilik. Jadi ngamal sekecil apapun akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah butuhe ku ngono iku tok ngono lho. Ora dadi kira perlu ada. Mbah, jare kiai iku separo apa? Semut budak, Mbah. Semut budak sing piye aku ya ora nganti saiki ora. Sing piye semut budak. Ono maknane semut abang. Semut abang cilik, gede di semut ireng. Umumnya semut abang mbek semut ireng. Lah kaya ngono-ngono iku wis kira. Tambah pinter to kowe tak ulang ngaji. Wis ngono kowe ngono. Sesuk pinter dhewe. Iki justru likur orang pinter bangun SD kan satam lho. Nyembelih apa kan? Sapi ya? Oh yes. Pokoke khataman nyembelih sapi Kang. Nek aku jek urip nek ora khatamno dhewe ngono. Aja lho Kang, khatamno kowe rusak ilmuku sing kliwat-liwat. Aduh, aku mati ora usah diterusno, ribet kok mare. Qur'ane sing protes. Kok dadi rusak kabeh diwaca wong iki. Men jelas nak aku menangi khatam jare Ukhin kon nyembelih sapi tak turuti perintah guru. Nyembelih sapi piro nang sakmono kuwi. Sembelih kon masak dhewe kon. Lah apa kowe nek enakan kangelan masak kok enak kono karek mangan ora kon masak dhewe. Sembelih masak dhewe kok mau zaman sahabat Nabi salat asar kumeleh nyembelih unta dimasak dibagi srengenge urung surup. Terus bayangno waktune panjang, makanya dimulai jam 3. Subuh ya ngono. Jadi dulu lama itu nak bayangno ngono. Karena memang nggak ada cara untuk menjelaskan lama dan pendeknya waktu. Nabi menen nak darani kiamat tuh fuwakin naqah, sekadar wong ngepoh susu ning hati-hati tak sering ngono. Karena ya pokoknya wong bayangno iku cepet. Napa? Terus bayangno kiamat Nabi wong gelar baju ning pasar urung dilempit wis kiamat. Wong ngepoh susu urung selesai kiamat. Wong ape mangan urung dipulukno wis kiamat. Terus wong gamane terus ibaratun wong ora kober menyelesaikan urusannya, tidak sempat mengkelarkan urusannya. Lah Nabi oleh bayangno dodolan urung dibuka urung kepayon wis kiamat, ape mangan urung dipuluk wis. Sudah seperti itu. Paham nggih? Terus ono sing lebih dahsyat, yaiku misalnya bahasa Al-Qur'an apa? Yauma tara, seperti ini, yauma tarawunaha tadhalu kullu murdiatin amma ardu'at wa tad'u kullu dzati hamlin hamlaha. Kiamat adalah bayi sing rong wae lahir karena saking kagetnya ibu akhirnya ngalami kontraksi terus lahir. Terus ono bayangne meneh sebut ini ku tenggene surat napa surat Muzammil napa kula pokoke apal kok. Wildana siban disebut as-sama umun fatirum bi kana wa'du mafsin niku lho sing napa yauma yaj'alul wildana shiba, di hari yang cacilik wanen. Wan ini kan dimulai dari apa? Sistem tubuh kita, sistem kepala kita sudah tidak bisa menopang gizi yang ke rambut, sehingga rambut ngalami pemutihan. Lah kiamat itu sistem yang ada di kepala seseorang kecil iku sebenarnya kayak wong tua, saking wis mati, sel-selnya mati, akhirnya wanen. Mulane wan itu sebenarnya bukan disebabkan umur, tapi sistem yang tidak menopang. Makanya iso wae cah umur 30 tahun wanen, nak corong jauh mergo dintup tawon. Ndak, maksudnya betul Mang, dintup tawon kemudian sistem yang menopang gizi ke rambut enggak cukup, makanya mati. Lah sebenarnya kiamat seperti itu. Jadi dasarnya kiamat dadi ono sistem iku mati terus wanen. Terus wataron nasa sukaro, manusia apa mabuk wedan. Mergo kowe ngene iki kena utang wae wis rodok sarap, apa meneh kena kiamat. Lha iya ditagih wong sing nagih wae dadekno rodok stres, apa meneh iki kiamat iki wataron nasa sukaro. Lah pokoke apa iku maknane kabeh? Pokoke kiamat iku dahsyat. Sing ora edan dadi edan, sing ora wanen dadi wanen. Sing diutang lali utange, sing ngutangi laleh nagih. Wis terusno dhewe-dhewe. Sing di bojo lali bojo, sing di anak lali bapak. Ya sudah akhirnya yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Sing penting likulli imri'im minhum yauma idzin sya'nu yukhni. Wis dong ya. Lah kowe namanane Quran kaya aku ngene wis alim, yakin wis alim. Wis sah dadi dokter tafsir ora usah lah, pokoke dadi wong alim lah jelas ya. Ya dadi bar ngaji iki wis pinter to? Mun yo. Pokoke ngono namane Quran. Dadi ibaratun an kadza. Pokoke gambaran iku ibaratun an kadza. Ya pokoke ngono, wis ngono iku nggo sak Quran. Syaratnya apa? Ya apal Quran, apal hadis, apal balaghah, apal fikih, uteke waras. Utang rapati duwe, bojo ayu, gak pati protes. Wong alim kok bojone protesan wis ra kober. Ora bersinau jare. Lah ora rasane lho kan gak ada ngono. Dadi ya yes, pokoke Quran ngono. Mulane ngendikane pangeran wa taronna sasukaro, tetep ditambahi wa mahum sukaro. Kowe aja takok edan tenan ta ora, ora usah mbok takokno ngono. Pokoke wong ora roh arahe, ora roh kepentingane. Iku berarti wong edan. Tapi ora edan tenan, wa mahum bisukaro. Lah yang penting piye walakin adzaballahi syadid. Nganti ngono iku saking bangete siksa. Wis gak penting. Lah nek wis ngono ya ora penting. Coba arani edan cek ora, pokoke wis nganti wong ora roh arahe. Bahkan lari sangka orang-orang yang dicintai. Yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Akhirnya melayu ke tokone, ke bange, ke pekerjaane. Rasa mbok takon mbok protes. Lah kalau kita di kantor kan larinya dari teman, ndak dari orang tua. Ya kowe berarti ateis, bocah kok kafir kowe. Quran kok mbok protes. Al-mira fil Quran kufrun. Bantah Quran iku kafir. Maksudnya ora ngono leh dul-dul. Melayu kok bapak anak apa meneh ning kantor rasa anak ra kadang, malah mbok tinggal pleng ngono ae. Wong paribasane iki lagi kelon mbek bojoe mbok tinggal. Apa meneh trimo ketemu kanca kantor, apa meneh trimo mbok Ruhin Mustafa, malah mbok tinggal brok-brok ini lha apa dul. Dadi yauma yafirul mar'u min akhi terus takokane ngene. Kalau kita di kantor Gus larinya kan ndak dari orang tua. Ya bocah kok gobloke ngono, mesti ora ngono. Bahwa saking dasarnya hari itu orang terkasih saja kita tinggalkan. Dong. Bocah angel temen ra ngono kowe. Apa digedhingi umat Kanjeng Nabi diterus-terusno kok ora ono perkembangan. Lho iki wis 23 lho. Kowe ngajimu wis pirang taun? 14 tahun yo. Kowe kan padha iki kan wong santri kawak-kawak. Mulai 2004 ya. Pokoknya ngaji sini kan 2004 itu sekitar wong piro. Kuwi wong kondang-kondang, wajib takdim lho wong ngawur sembrono. Tapi ora usah cucuk mari kumo luhur biasa. Engko ngaku seh malah repot kan. Ya yes, pokoke ngono manan. Kula terusno nggih. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar, apa sapa ngakeh? Sapa mengkono-mengkono fiha ing dalam ikilah ayat in hadza. Ora ana te Quran iku ila sihrun kecuali sihir mubinun kang jelas, bayinun tegese jelas. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar mungkirina hale ngingkari kabeh albasa ing basa oleh ngucap aidza mitna nalikane mati kita wa kuna lan ana kita turoban dadi lemah wa idzaman dadi balung. Ainna ana te kita lamap usuna den tangekno kabeh. Fil hamzah ini tetep ing dalam hamzah loro fil maudhi ing dalam panggon loro atahqiqu te diwaca tahqiq a i berarti hamzah ketara hamzah a i wa tasilu saniyati ahi wa idkhalu alifin baina ma a ala wajhini ngatas wajah loro kados al ana a al ana dadi al ana kados kira iki to a jamiyun ana sing tasil aha jamiyun ana sing idgham a jamiyu wa arabi. Dadi kira asap aja gue bilang kalau kita milih apa aha jamiyu wa arabi berarti tasil. Nah diwaca tahqiq berarti apa? A jamiyu wa arabi. Nah sing diwaca idgham a jamiyu wa arabi. Seneng cah di murid pinter-pinter ya nah, alhamdulillah maju. Awa abauna ana ta bapak-bapak kita alwalun ya ditangekno. Apakah ayah-ayah kita yang sudah mati dulu juga nanti dibangkitkan iku muhal. Bisukunil wawi iklan sukune wawu. Jadi nek Imam Suyuti milih maca au abaunal awalun apa? Au nak kira kita napa? Awa abaunal nggih. Nggih nggih Fatih. Awa abauna nggih. Nak kira kita maksudnya kira masyhur. Awa napa? Tapi Imam Suyuti milih bisukunil wawi atfan berarti au yang huruf ataf itu. Huruf ataf kan jaa zaidun au amrun. Atfan bi au. Won niku satu qiraah. Wa bi fathiyah lan klan fathai wawu berarti awa abauna. Kados qiraah kita kan wawunya di fathah. Lah nak diwaca awa abauna wal hamzatu hamzah kul istifhami krana istifham. Dadi ngene lho, nak diwaca au iku berarti huruf ataf. Paham nggih? Nak diwaca awa iku wa hamzah istifham wawune ataf. Lah kan nak diwaca awa kan ana hamzah, ana wa, wane wau ataf. Nak diwaca au langsung semuanya huruf Atau ya mbah ngaji wis gelem pira-pira mbok warai ngene bareng angel ora karo-karon. Ya misalnya sing maca ora ngalim iku diopo wae. Wal hamzah wal atfu wal ma'tuf alaihi mahallu inna mahalli inna wasmuha lan ismi inna wa dhamiru tidum awid dhamiru to dhamir fil lamab usun ing dalam lafat lamab usun wal fasilu te pemisah hamzatul istifhami hamzah istifham. Mereka yang kafir itu menyoal kamu Muhammad, masa kita setelah jadi debu dan menjadi tulang belulang, masa kita dibangkitkan? Itu mohal Muhammad yang sudah dilemah. Apakah orang-orang tua kita yang dulu yang sudah jadi debu juga bisa dibangkitkan Muhammad? Itu mohal. Kata mereka. Terus kul ngucap sira Muhammad, na'am. Yo, tub'asuna den tangekno sira kabeh. Wa antum halte sira kabeh dakhiruna ino kabeh. Esoghirun tegese ino kabeh. Betul kamu semua akan dibangkitkan dan kamu dalam keadaan hina karena tidak iman akan hari kebangkitan. Fa inna ma hiya ngefsine utawi iki peristiwa hadil kisah dhamiruhu te dhamire hiya. Iku mubhamun mubham lho, dhamir hiya mubham ora jelas. Yufasiru ingkang nafsiruhu ing dhamir mubham apa zajratun lafaz zat rotone sayhatun tegese napa? Ki kuno nak ki kene nak maneh wahen zajratun sak bengokan. Apa Mas? Penggetak tenan to ora. Apa ki Fat gimana nih zajratun? Sak getakan sak bengokan apa ini? Eling ngomong tau ngaji. Apa Pak? Saya sak bengokan lho, saya sak getakan. Apa umumnya apa? Apa Pak Emu? Hah? Getak kok petak umpet. Apa Kang? Malaikat itu naik semua. Jadi malaikat itu nak apa ngrusak bumi itu mau nganggo sak bengokan. Kan suara itu kan juga kekuatan yang luar. Jajal ya kowe nak kamar kok kaca kabeh unekno sound system sing kuat iku iso pecah. Berarti sound system iso mecahno kaca. Lah iki sing bengok iku malaikat Jibril. Wah iku seru sang. Kok film-film Cina iku kan ono sing juruse bengok wong kok cember kabeh. Lho tenan, kula nu sering delok film, marsane iku tak nggo perbandingan ae. Aku ora koyo kowe delok film delok sing ayu iku kelakuanem. Misalnya aku ngono ya ora nemen-nemen koyo kowe ngono maksudnya. Maksudnya butuh aku itibar. Kan ono film Cina iku wong kekuatane ning apa? Suara. Dadi nek wis bengok iku wong do kesemper. Lah soiha maknane apa? Bengok. Malaikat tuh nek bengok, apa? Wong kesemper kabeh. Kaya mau lho kaca pecah kan nek kena sound system sing kuat ya. Lho bahaya to Kang. Jajal lho kowe misale jantungan ono konser pinggire sound system ya, nek ora taqabbal wa minna minkum. Lha iku lagi sound, apa meneh iki? Malaikat. Mane soihatun sak apa? Bengokan lagi buat wong soha yasihu soiha, manane soha kan bengok. Pemenang suara ada elek kan. Mulane cara bapak ngono, sakjane muadzin subuh iku golek swara sing elek. Mergo nek suarane merdu ngenakno turu. Yo dadi muadzin subuh jane kesunatan sing elek sing persak sing wong krungu terus muangkel. Dadi krungu terus muangkel. Akhire iso turu. Paham yo? Cara kula lho, kula setuju pendapate bapak. Dadi azan subuh wae golek swara sing elek, sing wonge mangkelno. Dadi krungu terus ora iso turu meneh mergo mangkel. Lah nek suarane merdu kan leres malah. Dadi kan ono swara sing melengking sing mangkelno. Terus sing ngoro ya wong sing sak desa paling mangkelno. Wah iku insyaallah wong ora iso turu meneh. Tapi kuwatire terus ra subuh iku berkesan. Lah anak Bilal lu gak ngono, wis apik tapi dadekno wong tangi iku keramat nang. Bilal lu suarane apik dadekno wong tangi iku keramat nang. Umume kan gak ngger swara merdu kan mari ngantuk. Jajal kowe, Pak, nek iso turu nyetel musik ben nang turu. Gak mungkin kok kowe maca tasbih potongan ngene-ngene iki. Sajane kesunatane kabeh turu ya ngro maca napa? Tasbih. Nah, bojo kula sering protes mbek kula. Nek bar salat jarang wiridan, ape turu wiridan. Kula nek ape turu wiridan. Bojo kula salat. Kula bar salat tuh biasa wiridan umum, wiridan pasaran melok-melok wong akeh. Melok santri wiridan, melok wiridan. Nek ape turu mesti wiridan. Eling Allah. Kebayangno iku seneng, ora mikir donya iku seneng. Kowe turu kan lepas saka urusan donya, seneng. Mulane ngipi kula apik terus, perkarane ape turu seneng. Gusti, roh donya ku ruwet mun iki awak kula wis turu ngenteni ilham keng jenengan wis. Terus subhanallah alhamdulillah dua meter terus. Sewantai, tangis, anggap tangis sangka kubur. Ya, saikha ku maknane apa? Sak bengok anak-anak jenenge soha yasihu sayha. Fa inna ma hiya nak wae mane sak getahan ya. Ya sak uni-uni wis pokoke maknane iku dahsyat. Fa inna ma hiya mesti utawi iki ku so miru te domir ya kudu mubham fasiru kan nafsir ing domir apa zajratun sak getaan, sak gertaan. Sayhatun sak bengokan wahidatun kang siji. Faidan mongko nalikane tasihul malaika sayhah hum utai para manusa. Ail khalaiku tikse para makhluk iku ahyaun iku urip kabeh yang duruna ngenteni para yang duruna padha ngenteni sapa para makhluk. Maknane ngenteni ma ing apa yuf'alu kang bakal dilakokno apa ma bihim ing para makhluk. Maksudnya ketika bangun mereka menunggu apa yang akan diperlakukan kepada mereka. Maksudnya dikon neraka tani swarga terus nasibku piye. Jadi yang durun Imam Suyuti maknanya apa? Menunggu, napa? Menunggu. Atau Kiai Kuno maknanya sebagian yang durunan ningali, maksudnya ningali apa? Akan ningali apa yang terjadi. Nggih monggo mawon. Umumnya tapi maknanya yang durun menunggu apa ningali? Gak sing kitab umum. Ningali. Lha iku klirumu. Gak sing bener ning kene yang durun maknane ngenteni. Mergo teng sawi ku yang durun ay yantadzirun. Nggih nggih Fat. Apa yang durun? Tadzirun. Jadi tapi yang ngono nek ana kiye maknane melihat apa yang akan terjadi. Terus nak ngenteni apa yang akan. Kok mau lho wati ini demi wit alu. Kula elo Mbah, lah ya wit elo kena dienggo. Alu, kadung keliru. Dadi wal babi lan lawang. Wal jarodi lan lawang. Mbah kula gadah makna walang. Lah ya walang sing ning lawang. Riyen Mbah Mun sering guyon cerita-cerita ngene. Kiai ora gelem disalahno, wong karuan maknane wal jarodi lan lawang. Lah ya dekne maknane wal jarodi lan lawang. Terus ana muridé protes, "Mbah, guru kula maknani walang." Lah iya walang sing pergo guru iku masalah, apa? Lah iya sampean maknane apa yang durun niku ningali, berarti ningali apa yang akan terjadi. Nak yang durun ya ngenteni apa yang akan dinteni ku ape didelok piye? Padha ae to. Maksudnya maksa padha. Gak penting padha tenan. Sementing maksa apa? Faizan mengko nalikane mengkono faida sohatil malaikatu sayhahum te para makhluk khala ahya ing urip kabeh yang duruna faidahum iku yang duruna ningali sapa ngakeh ing apa sing akan terjadi utawa yang duruna ngenteni sapa ngakeh ing ma ing perkara yufalu kang akan diperbuat apa ma bihim ing alam makon.